Dangdutnya Mas Regi. Rumangsa aku ki jaya mesra temen ketul. Ndho. Mesra banget e. Wong jenenge murid karo guru ya kudu. Iya, apa meneh lek disawer ya Tul ya. Iki sing delok ngono kowe lurahku lagi ngopo ngono iki sembrono pat itu. Koyo ngono, apa meneh kae mbah-mbah kae balah lah. Iki ngopo lek omongan kok krisik-krisik barang ya. Padahal ditanya apa ya Pak ya? Artinya apa itu? Monggo diteruskan. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo dene ora ilang gane padha lara loko you
ora ketun yen ora urip ana gunung susah dilakoni yen rezeki ana sing maringi Gelang kagum dadi saksi Muka sliramu Rapat mitrani Wiwit donya nganti akhir Doang bagus Kang tak pikir-pikir Masih goyang bareng Yobeka. Spesial ditunggu partisipasinya dari Mas Sinoman yang cantik dan ganteng yang di belakang sana ya. kalong sing tak tampa elingake jamane samono nalika biyen tresno aku nganti sakwase yuk Apa kowe ra kelingan janji pengen urip bebarengan Bendino yo malang tak rasa Apa pancen sliramu ra krasa apa sliramu ra ketun yen ora kasa urip ana gunung susah dilakoni yen rezeki ana sing maringi matur nuwun Lah